Nadianto wis bukan anak muda lagi, ning semangate makantar-kantar gah kalah karo sing enom. Ayo. Semangat, harus tetap semangat Nadian ya menggeh-menggeh. Ya tetep semangat menggeh-menggeh iki ora perlu diomongke ngono. Lho wong faktor U Mas ora iso dicolong. Faktor napa? U. U niku napa? Umur. Yuswane pinten? Rasa takon kok ndak mbok nyang. Nek kaya barange dinyang. Seniman itu tidak terbatas oleh umur. Selagi masih kreatif dan mau mengembangkan diri, pasti akan laku di masyarakat. Bener. Terus sampean iki saingane ketat lho Mas Gareng. Saingan ketat piye? Loh, pancen sing gareng pertama teng wayang niku jenengan. Ning setelah jenengan viral, masih banyak gareng-gareng yang lain dan juga lucu sakniki niku. Nggih, niku ya alhamdulillah Mas, berarti saya bisa memberi lapangan pekerjaan pada orang lain. Nah, kuwi sing golekne dalan jenengan. Nggih, niki sadurunge gojek-gojek kula omong spiritual nggih. Pripun niku? Kenapa banyak gareng muncul saya mempersilahkan dan tidak merasa tersaingi sebabnya apa? Nah, niku sing pirsa jenengan lek niku. Kuwi lelakon spiritual ning tanah suci. Iki aku ora ngarang cerita ning ki kanyatan sing tak critake. Fakta rikala semono aku salat ning Masjidil Haram, Masjidil Haram kae. Kuwi salat tanpa sajadah jejer-jejer wong akeh. Kabeh ki ora nganggo sajadah termasuk aku. Lah kok saka mburi ki muncul wong nggawa sajadah. Kuwi toto ning ngarepku, dheweke ning sebelahku trima salat tanpa sajadah. Sing nganggo sajadah malah jenengan. Malah sajadahe kon nganggo aku. Iki lak nyala wadien kanggone wong Jawa. Betul. Ing atase wong sakmono akeh sing disili sajadah goraku, tur dheweke dhewe ora nganggo sajadah. Lah iki tak terjemahke, Mas. Pripun? Yen ngono, engko aku mulih tekan omah kudu ngekeki papan panggonan wong liya kanggo nyambut gawe ngupaya boga plus siar nyenengake wong akeh. Dadi saiki sing arep gareng monggo dengan catatan harus bertanggung jawab dengan profesinya sebagai gareng. Maksudnya bertanggung jawab iki piye? Ya tenanan ora mung sekedar pupuran putih. Ngono, dadi kaya panjenengane Pak Kades ki begitu terpilih amanah dilaksanakan dengan baik dan benar. Iya. Pak Supardiono kuwi. Pak Supardiono ini lagi tunggale aku ngene iki pokoke gareng silakan pokoke dadi dagelan saiki intine Mas. Nggih. Dadi dagelan iki modale saiki kudu pinter. Yen ana dagelan kok ora pinter wis trimo rasa dagel kok timbangane dicengenges wong. Heeh, lu dilumpukne ae ya. Berarti diobong ngono. Kok diobong. Lah kuwi. Ono ngobong gareng iki lho. Lah paribasane ngono. Supaya tertib mula tak gaweke paguyuban gareng-gareng. Loh, eneng to kuwi? Ono singkatane kaya kumpulane guru jenenge PGRI. Paguyuban Gareng Republik Indonesia. Tahun kapan kuwi peresmiane? Urung diresmekne wis jalan. Wis jalan, Mas. Wis jalan. Wis tertib saling mengingatkan gareng satu dengan yang lain tukar kawruh. Intine aja isin niru yen durung duwe bahan. Oh iya. Ngono aku tenan ning kene iki seneng penontone anteng dadi jak crita iki kepenak. Wong dasare ya wis suwe aku rasuhan ning tlatah Kutha Suci kene. Kok Kutha Suci? Iki lho Kabupaten Suci to. Kabupaten Kudus. Lah ya Kudus iki ning kamus tak buka artine suci. Oh iya. Jadi sing manggon ning kene iki ya sebisa mungkin tumindak suci mergo kabupatene suci. Oh, heeh. Lah yen desane iki lah iki sing takon aku dadi pitakonan iki desane iki nganggo H apa ora? Nah, ngene. Yen tulisane iki tanpa H, ning macane kuwi kuthuk. Nah, ngono. Ya ora iso. Ora iso. Iki yen cara Jawa ya kuthuk. Iki yen cara Jawa kuthuk yen nganggo H kuthuk mergo kuthuk karo kuthuk ki beda tegese. Yen kuthuk kuwi anak pitik, yen kuthuk kuwi ikan gabus kae.
Heeh. Mula iki aku takon iki kuthuk apa kutuk? Kuthuk. Nggih. Leres ta Pak Bu? Kuthuk nggih? Lah kuwi. Tulisane ngangge H mboten. Kutuk. Wong kene iki sing duwe wilayah kok eyel piye to karo? Aku ki tukang ngeyel kok. Lah aku ki wong gulawentan. Ngene, jenengan piyayi ngendi? Aku Semarang. Semarang iki plate napa? Hah. Ha. Kuthuk tanpa H to. Nadyan macane lak kuthuk. Walaupun tanpa H tapi malam ini dilengkapi dengan Semarang garengnya mula ngangge H dadine kuthuk malam hari ini. Ngono. Ning tulisane tetep kutuk. Kuthuk. Ya wis arep kutuk ora masalah sing penting nanggap wayang. Sing luwih baku ngoten to, Mas. Betul. Dadi kula pancen sengaja niki wae jane kula teko Gasik ning mampir teng Juragane Haryanto. Oh, nggih Pak Haji Haryanto. Mergo tlatah Pantura macet kula mboten lewat Kabupaten Demek, Pak. Kabupaten Demek, Pantura macet ora lewat Kabupaten Demak ki nado wong ki cedhak kari Demek kok. Sing jeneng wilayah iki aja digonta-ganti ora iso kowe kurang gaul. Aku lewatku kuwi Wiwit Sida, Kabupaten Kutha Wiwit Sida. Wiwit Sida. Ora tau dolan kowe. Lagi krungu iki aku. Wong kecamatan iki ana Tas Kresek. Pos. Ya apa iki? Gubuk. Purwodadi. Purwodadi Wiwit. Purwo ki apa? Wiwit. Dadi ki Sida. Purwodadi ki Wiwit Sida. Wah, ora tau sekolah kowe. Berarti sing nggen sapi perah kae jenenge Mbajul Kesupen. Nah. Kuthaku ki Semawis. Kok Semawis? Semarang ki Semawis. Wong iki tenan aku wis kangen ora sowan ning tlatah Kudus. Leres. Alhamdulillah ditimbali Pak Kades. Wah luar biasa Pak Supardiono niki SPD Mas. SPD ki rata-rata panitia ki SPD kabeh perangkate Mas Gareng. Nggih, mula niki kula mboten ngumumin pendak tahun gelar wayang ngeten gelar kesenian. Kesenian tradisional ya sok ketoprak, ya iki wayang lah. Mula jenenge we kuthuk. Kuthuk. Ki tulisane nganggo H apa ora? Ya dicocokne karo asline kene ora perkara bener luput ning kesepakatan tanpa H. K kuwi kepala desanya Bapak Supardiono SPD. Betul. Ya ta? Undaan kecamatannya Kudus kabupatennya. Leres, nggih. Tiap tahun mengadakan sedekah bumi. Untuk hiburannya wayang kulit dalangnya Ki Cahyo Kuntadi. Kaya pas lho. Terakhir K. Iki kelihatan rame wong ada garengnya dari Semarang. Elok tenan kaya mesa katut lho awakmu. Wis dianggarke Pak Kades kok. Tenan iki aku sok-sok krungu sedekah dimusrike. Sedekah di apa jenenge? Haramke. Jane sing ngaramke iki mergo urung ngerti tegese sedekah. Nah, iki. Mumpung ketemu karo Pak Haji Gareng, sedekah niku pripun? Aja diundang haji, engko ndak aku ra iso nakal. Lho malah tembung haji iki nggih membatasi, membingkai supaya jenengan ora nakal. Bener. Aku jane lak tau krungu to haji iki tegese lak tamu. Betul. Tamu rikala ning tanah suci. Leres. Ning aku mone yo risi diundang haji wong aku ki nul putul bab agama ning dikeparengke sowan nang kono. Ning bareng tak telaah haji ki kanggo ngrangkeng awakku supaya ora berbuat sing elek. Leres. Mula ya dipanggil haji ya tak ya wis tak nggo ngati-ati uripku. Iki sida nerjemahke iki. Oh sida piye ora sida? Sing tak terjemahke apa? Mau kutuk wis. Sedekah. Kuwi sebagai rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena telah diberi rezeki. Betul. Dengan harapan tahun depan rezekinya semakin melimpah ruah. Kah kuwi saka tembung barokah. Jadi rezeki yang diterima barokah. Dan bermanfaat bagi kehidupan masyarakat di sini. Nah,
Komplite kuwi sedekah bumi. Bu. Bundar bentuknya. Apa kuwi? Wah, ora tau belajar ilmu bumi ngene iki lho. Diterjemahke babakan sedekah bumi kuwi kok malah bundar lho ora. Lah wujude bunder apa ora? Ya bener bundar. Oh, bumi wujude kotak numplak kowe. Iya. Heeh. Bu bundar. Mi. Kok mi? Loh, sedekah bumi. Wong pinter ki ya per huruf. Oh iya. Digampangne malah ra gelem ya. Wah, dicucukke karo sangune kok. Wah iya. Cocok nek ngono. B mau piye? Bentuknya bundar. Lah ya tak urutke. U. Untuk hidup makhluk hidup ciptaan Allah Subhanahu wa taala. M. Mengandung berbagai zat-zat yang berguna bagi manusia. Upamane zat apa? Lho, ya ana zat ki macem-macem, Mas. Ana zat apa? Sing berupa emas, minyak, terus wis macem-macem lah aku pelajar aku ora tau kimia kok mbok takoni zat. IPS kok takoni zat. Heeh, terus. I. Ini harus kita jaga dan rawat. Kalau tidak akan bahaya bagi umat manusia. Betul. Dikumpliti pisan sing mengamini sedekah bumi wayangan adalah Bapak Kades Supardiono. Supardiono. Ayo mau nantang sing nglekasi awakmu lho, ayo. Saiki resikone gede, Mas. Lah ngopo? Iki yang kleru ora entuk tambahan lho, Mas. Lah wis dilunasi panitiane tanggung jawab sik golek tambahan lho ora. Nggih nun sewu nggih Pak Kades. Pak Kades yang menika nggih. Rasukan batik nun sewu lho Pak, menawi wonten klentunipun, menawi leres lan sae nggih ngertos piyambak ngoten. Suki supel piyayine. Heeh. Bergaul piyayine. Pari ilmu sing dianut. Tegese semakin berisi semakin menunduk. Elok. Dipilih karena beliau memang pantas untuk dipilih. Yo So bangunan kanggo majokake desane. Terakhir no. Nonton wayang kulit kuwi hobine. Lho iki lho sing diarani dagelan kudu pinter ngene iki. Lah nggih, sae nggih Pak Kades. Alhamdulillah sae nggih Pak. Sae Pak. Arep ngopo reng? Aku ya mung sae kok. Bareng-bareng ngelem karo Pak Kades tak sawang kok. Rupamu malah kaya kotak amal iki piye? Yo koyo kebangetan masamu pesegi. Ning tenan iki beliau nadyan aku lagi sowan sepisan. Nggih. Melihat figur beliau saya sudah bisa tahu bahwa beliau itu bagaimana saya sudah karakternya tahu. Sudah tahu. Oh, makanya dia dipilih sebagai Kades karena beliau sudah masuk kategori Kades. Apakah terjemahan dari Kades? Per huruf, cah pinter kok. Oh iya. K. Karakter beliau bagus. A. Akalnya pintar. D. Dedikasinya tinggi. E atau E. Ekonominya mapan. Terakhir S. Spiritualnya tebal. Wah. Wis ping pindho mosok ora entuk apa-apa reng kowe. Ning kagem piyayi mriki iki reng tak kandhani. Piyayi mriki iki kebak tata krama. Saru yen nganti wujude maringi arta atau bebungah marang dagelan ki saru. Nggih mboten Pak, menawi mboten menawi saru maringi transfer nggih saged Pak. Meksa golek akal ora. Wong aku ki ya wong kepiye wong jenenge diparingi iki yang matur sembah nuwun. Kaprahe Kades iki uga disebut lurah. LURAH. L. Lho, iki ana lurah barang to? Lho kaprahe lek diarani Mbah Lurah, Pak Lurah ngono kae. L ki lumrahe sing ngangkat wali kota. Lek kota ya. Sing banyak-banyak ada lurah itu kota. Karena tidak dipilih tapi penunjukan dari wali kota. Usianya kebanyakan masih muda atau menjelang pensiun. Sik piye kuwi? Muda apa pensiun? Yen muda sisan, ning yen tuwek ya menjelang pensiun paling 2 tahun kas pensiun. Oh iya. Kuwi lumrahe. R. R
R. Iki sing golek R ki lho sing angel mergo ora ana lurah ki lho marai. Arep apik-apik ya engko ora ana sing nyawer. Halah, aja ngono sing ikhlas kok. Ya rumeksa wilayahe kuwi tugas utamane. Heeh. Iki administrasi sudah mencapai puncaknya karena biasanya memegang lurah itu justru orang yang sudah berpengalaman. Terakhir H. Hiruk pikuk kota yang harus dihadapi. Mergo akeh-akeh lurah ki ning kutha. Ning saya iki jujur Mas. Pripun? Saya lebih seneng kalau kades dengan cara dipilih masyarakat daripada lurah yang ditunjuk oleh pejabat. Sebabe Mergo yen lurah kuwi tanggung jawabe ya karo pejabat sing nunjuk. Ning yen kades tanggung jawabe karo masyarakat iki. Yen ana eleke sing negor masyarakat, yen lurah sing lantik kuwi pejabat, lu masyarakat arep nesu luweh sing penting sing ngangkat aku guya-guyu. Oh iya. Bedane kan kono kuwi. Lho iki aku oponone lho Mas. Bener. Mun aku wilayah nggonku arep tak usulke kades mon Pak, ampun lurah. Mila nalika sore mau lak Pak Lurah utawa Pak Kades wis ngendika to. Nggih. Perkara wayangan utawa ketoprak utawa liya-liyane saben sedekah bumi itu panjenengane mung ngamini apa kang dadi kersane warga masyarakat kabeh. Lah tegese pancen ya menjadi wadah keluh kesah oleh warga masyarakat wonten ing kuthuk mriki amanah dijalankan untuk membawa kuthuk semakin barokah. Lah kuwi. Jadi ini beliau ngamini iki tegese nurut marang masyarakate. Tahun iki ngersake wayangan mula digelar wayang. Leres. Upama tahun buri ketoprak ya digelar ketoprak wayang kula saged, Pak. Sik to piye to ketoprak wayang saged iki? Aku ndagel ning ketoprak ya kulino. Mboten kudu wayangan, Pak. Upama wayangan dalange mboten kudu niki. Diapurmu kowe iki rene sing ngejak aku nek malah aku kok jelokne piye? Ayo gur ngejak tok ya sombong sing bayar lho Pak Kades lho. Kowe tak kandhani, sampeyan iki kurang bebles le mirsani ketoprak. Piye to? Ketoprak, men iso ketoprak karo wayang digabung Mas Gareng. Siswa budaya Tulungagung kae ana lakon dalang sapa nyono. Di dalam ketoprak masih ada wayangnya. Kuwi jenenge ketoprak gedhok. Heeh. Campuran antara wayang lan ketoprak. Ngono kuwi. Ngono. Ning ki aku seneng tenan ketok rukun, ketok nyawiji. Inilah beliau. Pak Kades betul-betul orang yang seneng kumpul karo wong akeh. Iya. Ana tembung-tembung sing apik, Mas. Cari orang kaya, golek wong sugih akeh. Golek wong pangkat akeh. Golek wong pinter akeh. Sing langka kuwi golek wong sing iso kumpul karo wong akeh. Iya iya. Mudeng ra kowe? Mudeng. Nah, mergo watake warga masyarakat ki beda-beda. Nggih. Menungso tipake padha lonjong, sok-sok atine ora golong. Pak Lurah utawa Pak Kades mempunyai kewajiban ngrangkani piyai sing watake beda-beda. Mula ki dikumpulke kabeh. Ngono ki. Pancen wong kumpul ki marake kepenak ning awak kok. Sik, iki omonganmu iki kumpul apa maksude? Wah, iki ngeres kayaknya. Kumpul ngene iki lho. Oh, bersama-sama berkumpul ngono. Heeh, wong kumpul kok tekan dindi. Aku ora kumpul wae dadi kok. Cara ngendi? Tak golekne kanca Mas Gareng. Sinten, Mas? Yo, Mbak Umi Hafifah sing wis dinteni karo panitia. Oke, Yo, dihormati nganggo tukung-tukung. Ya. Maka to Madangkara, Karanganyar, Surakarta. Dados. Yo. Senang
Piye komentarmu, Reng? Sing tak takoni. Kowe lagune iki apa? Tukung-tukung. Tukung ki apa? Bebek. Pitik. Pitik. Ngarang tukung ki ya sing ngangon bebek. Oh nggih. Sing ngangon bebek. Kuwi jenenge tukung. Tukung. Tukung ngangon bebek lu tembang wis cethone kok ngono kok takon. Oh nggih. Oh, kalah anu, wawasan awakmu mlebar kuwi. Ora, aku suara merdeka kok wawasan. Wah iya. Kalah pinter ngono lho tegese. Ya, Dek ya. Nggih, Ya, iki lagu lawas sing dipopulerkan lagi oleh Mas Cahyo Kuntadi. Nggih, Kung. Nah, kangkung. Lah pripun? Kok darek aku tukung? Ya, Om. Omplung. Lah jenengan pun sepuh lho. Lah kok ora ditebaske? Iya. Kalian Baranto aku. Iya. Ya wis ora apa-apa arep undang apa wae ora masalah, sing penting tetep ngajeni marang wong tuwa. Nggih. Penting karena sekarang pendidikan lebih fokus kepada IQ dan SQ, tapi EQ-nya tidak terjamah, maka banyak anak yang sasar susur. Nggih. Benar niku. Ya, mula kowe sing pinter ya, Nduk. Nggih, Kung. Ya wis ora masalah. Iki kowe dinteni piyai kene, tepungno jenengmu sapa, sekolahe ngendi, asalmu ngendi. Nggih. Nami kula Umi Hafifah, Pak, Bu. Kula saking Pulung Ponorogo. Kula sekolah ten isi Surakarta. Sakmenika kula tesih jomblo. Sik kowe kenalan apa tawa? Jomblone iki ora usah diomongke. Semester piro ngono ya Reng kudune? Semester piro kok jomblo? Oh, semester piro? Semester sekawan. Iku apa? Fakultas apa? Jurusan apa? Fakultas Seni Pertunjukan. Jurusan Karawitan. Oh, ya syukur. Wis dibojo apa durung? Dereng. Kan jomblo. Akeh sing wong durung dibojo ni wis meteng ya akeh. Ayo. Nggih, sing ati-ati ya, Nduk. Nggih. Dadi cah wedok isih prawan ngati-ati urip. Nggih. Akeh codot sing Nggih, Kung. Hati-hati sebelahmu pas ki ya codot kuwi. aku ora codot. Apa? Kampret. Dari Salah codot. kampret. Nih iki spesial anak ini. Saya kenal dia mulai dari kelas berapa, Nduk? SMP ya? Nggih, SMP. SMP agar nonton terus nyusul awakmu gitu, Mas. Heeh, ning Nyusul Ponorogo ning mbiyen. gong kae. Nggih. Wah, sik culun. Nggih. Saiki selunyu. Suarane lunyu apik, undak-undakane apik. Saploke tak latih iki lak wis. Latih napa? Lah kowe tak latih apa ora? Mboten. Ora ya wis rasa nesu. Ora tak latih kok nesu. Nah, jenengan ngendikane sakploke dilatih, sakploke Lah jenengan kowe tak latih apa ora? Mboten. Ya wis. Rasa nesu to. Angel. Ndake umur. Dalem. Kowe matura Pak Kades, ngersake lagu apa? Nggih. Ayo. Pak Kades, jenengan ngersakne lagu napa? No, Pak. Hidup di bui. Napa, Pak? Wah, nggih. Pak, podang kuning pun arang-arang. Sing anu murai batu, Pak, sing ada. Iki lagu dudu manuk awet ya, Mas. Lagu podang kuning. Dipun bawani mboten Pak Kades? Dibawani. Bocah niki lak pun katelah Ratu Podang Kuning to Mas Gareng. Ratu Podang Kuning. Dadi pamane Pak Kades ngersake podang kuning wis pas ngono kuwi. Nggih, wis aja semelang lek, Nduk. Kene iki nggone jenang, bar nembang pun gawani jenang. Jenang napa? Ya kowe njaluk jenang kreweng iki lho akeh ngono. Wong jenang ya jenang kudus, jenang napa? Oh iya. Dibawani Asmarandana Podang Kuning oleh Umi Hafifah. Sugeng laras Pak Lurah, monggo Pak Kades. Nadian wujud temong peksi. Aku seneng seragam iki idene sapa iki ngene iki? Kula.
Iki apa motif apa iki? Lurik. Lurik iki tegese apa? Duka. Lho kok ula-ula ora ngerti tegese. Lurusa anggon lumaku aja sok seneng lirak-lirik. Kuwi lurik. Lurik. Kowe malah menteleng ora. Lurik ngopo ki warnane kok iso putih karo ireng Mas Gareng? Apa? Kok putih karo ireng lurike? Putih ki puruna puruna apa ki jenenge? Usaha aja sok seneng merintih. Oh iya. Ireng kuwi iri dengki ora kepar. Oh iya. Iki wae dedek. Ayo. Nek ijo napa ijo? Ijo ki donga awake dhewe kudu donga barang ijo iso jodoh nyambut gawe karo wong kene. Mergo yen jodoh sesuk taun ngarep ditimbali meneh. Amin, wayangan. Amin. Tahun ngarep wayangan klasik tanpa dagelan. Nggih. Pak Kades tanpa dagelan udan deres. Malah dongane elek ora. Aku ora dijak. Yo. Agawita lining Mbah Waloyo iki. Wah iya ya. Mbah sembuh e ora suwe ra tak kepethuk. Mbah Waloyo mbah sembuh ora. Lah ya Waluyo kuwi sembuh. Oh iya. Nana alus manis nengsa Sik Mas Gareng, gandeng sing mirsani iki ora mung piyai sepuh tok, akeh bocah enom malah bocah cilik akeh. Men ngerti maknane tembang iki, umi sing nembangke basa Jawa, basa tembang jenengan bahasa Indonesia. Oke. Kok gak dari tadi lu bicara? Aduh, langsung Indonesia omongane lolo gue ora. Gua kan tunggu perintah lu. Wasewinggan kung Artinya? Sudah lama aku berkelana. Waduh. Wah lagune Omah Rama ya. Kelana. Dalam aku berkelana. golek isi podang jenah mencari burung podang kuning. Iya. Iya toh. Terus ibu bunga Betapa senang hati. sik to ben dientekne sik. Susu nyapa to? Selak lali kok Mas. Ben sak larik sik nganti titik lagi diartikan ngono. Terus no. ibu bunga Betapa senangnya my heart. My head ya apa? Hatiku. Waduh, campur terjemahan bahasa Inggris barang iki. Cah pinter kok. Oh iya. nyanding bisa dadi Berdekatan bisa menjadi kapsul. Kok iso kapsul? Tombo iki lho obat ki ono sing kapsul. Saya ngene, iki malah tembang kegampangan. Aku sing basa Jawa, sampean Indonesia. Oke. Ayo. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam
Bapak-bapak, ibu-ibu, lan sedaya para nem-neman ing wewengkon Kuthuk. Dan bagi pemuda-pemudi di wilayah anak ayam. Kok anak ayam? Kuthuk. Oh iya, Kuthuk. Heeh. Dalu menika kejawi mirsani pagelaran wayang kulit. Malam hari ini kejaba kecuali melihat wayang kulit. Monggo sesarengan sami ndedonga dumateng purbane Hyang Agung, mugi-mugi warga masyarakat Kuthuk mriki tansah pinaringan hayu lan rahayu gemari pahloh jinawi kerta tata lan raharja. Allahumma amin. Wawane ra apa iki mlethek ini rejemake. Kagem para pamirsa sedaya, Buat para pelihat apa kuwi? pemirsa, Penonton semua. dalu menika ugi wonten door presipun. Malam hari ini juga ada pintu kecepit. Apa kuwi? Door press. Oh, iya. Door ki pintu, press ki kecepit dadi kecepit pintu. Dene hadiahipun Yaitu ingkang sepisan yang sepeda motor. yang pertama-tama pit motor. Angka kalih nenggih televisi. Nomor 2 adalah tontonan kecil. Apa kuwi? Televisi, tontonan kecil, tontonan gede, bioskop. Hadiah ingkang angka 3 nenggih Nggih, hadiah napa? wujudipun truk. Hadiah nomor 3 berwujud Terki bahasa Indonesianya apa? Montor gerobak ngono. Iya. Iya. Angel men kok terjemahkan piyai kene iki basa Jawa wis iso nampa kabeh. Ha iya. Wong pendak taun mirsani kesenian tradisional. Lha aku ngetes awakmu kuwi kok ya. Ngetes loro mata apa piye dites? Ha iya, ngelak luar biasa. Nyambut gawe iso nerocos kabeh to ra iku. Ngopo? Panas. Panas. Lho, ora apa-apa. Pancen risikone wong nyambut gawe ngono kuwi. Ya ora resiko nek ora ngene ndredek kabeh iku. Sing ngongkon pupuran putih ya sapa? Sing bayar. Ha iya. Pancen gareng pupuran putih kok gareng pupuran ireng lak belung. Ha iya. Monggo dipun aturaken podang kuning oleh Umi Hafifah. Yuk. Esok awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng mider angkotku goleki ora krasa esok awan
Bocah ya cantik, suarane ya becik. Iya. Jogete ya luwes Mas Gareng. Nah, muga-muga ndang entuk jodoh, Mas. Ndang entuk jodoh. Malah tak penging aja sik. Hah? Lagi semester 4 men fokus anggene kuliah, anggene sekolah. Ya mbok menawa kanthi di bojo terus spirite semakin tinggi untuk sekolah. Oh, spirit ya. Ya ana positif ana negatif, tinggal memilih yang mana. Betul, pokoknya ngerti karo batas-batasnya. Batas-batas ngalengka diraja karo manggil kawan iki. Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ayo. Arum Bali. Ya. Tak kira arum biya. Arum Bali arum biya. Yo, Nduk, berdiri coba kaya apa? Berpacu dalam melodi. Yo. Namine Nimas Ayu Winong Nawangsih Pak De Gareng. Apa yang nganggo Nimas bareng ngono? Heeh, asli ngono. Ya, asli ning akte kelahiran Nimas. Nggih, Nimas Ayu. Jan ora umum wis. Ini milik maski masyarakat. Maksudnya piye? Ini milik masyarakat karena dia itu ya ditonton. Oh. Sing duweni masyarakat penonton iki. Mulai ya kudu iso ngladeni sing nonton ya, Nduk. Nggih. Jan pawakan sekedeng. Sekedenge pripun? Sekedeme cara apa? Gede ora, cilik ora, dhuwur ora, ndek ora sekedeng. Wah, wis. Mula jenenge Nimas Ayu Winong Nawangsih. Tegese bocah lak ayu tenan. Ayu. Cara buah apa Mas Gareng? Iki apel iki. Apel kuwi apel Amerika sing dipangan kremus masir. Washington kae. Ya. Lek umi iki cara buah apa ki, Mang? Iki klengkeng cilik mringkil ning manise ora umum. Oh iya. Manise ra umum. Iki Birgita mburimu pas. Iki anggur, Mas. Anggur Anggur sing disawang wis nyenengke, urung dipangan ki lho wis nyenengke. Iya. Anggur. Anggur, iya. Anggure anggur Amerika sing ora ana bijine ki lho. Heeh. Kok cokot? Kluthus ngono ki, maknyes ngono ki. Terus kok dagagi tak lek. Sebabnya kok kesusu nyapa? Lah timbangane mbok jaluk. Oh iya. Oh, kaya ngerti arep njaluk aku. Oh iya no. Lek Bu Kesi cara buah apa? Iki bojone dalange lho, iki bendara lho iki. Iki buah naga. Wah. Iki medeni mergo kepinterane. Mula ibarate naga. Tur saiki yo lagi digoleki wong. Kudu waranggana rai naga itu to. Kula Sadirana. Oh iya. Selanjutnya Mbak Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Niku cara buah napa? Wah, lirikane. Mak sret mripate tengen iki nengen sing kiwa ngiwa. Ayo. Kuwi siwer kuwi. Cara buah apa? Kuwi ndelok semburate kene iki. Heeh. Lak nganggo. Dan aja cengengesan buah kok buah simalakama. Kuwi buah pace. Piye iki? Rasane piye? Loh, pace iki aja nyawang wujude, ning khasiate. Wah. Kuwi sing ditandur ning kebon ning sing iki sajake ditandur pinggir kali, Mas. Tiba nyemplung keli rono. Ngono. Ah iya. Kuning kae kok telek.
Pace. Yang terakhir Mbak Lia Sundari pinggir dhewe. Iki demak akeh iki. Yen Apa? ora semangka ya molen. Melon to? Kok molen? Melon. Kok molen ki? Molen ki sing nggo ngecor kae ya. Awut. Ya menadyan kaya molen ning udu kuwi ngabar. Semangka kok kaya molen. Melon maksudku. Lagi si sawange seger to. Heeh. Lho, kuwi. Saiki buke kae sing ngagem kudung kuning kae sing lagi dingkluk ya buke. Sebelahe kudung ireng cara buah apa? Kudung kuning. Ayo, nganti elek kowe dikruyuk wong sak RT lho kowe. Ayo. Nuwun sewu lho, Bu. Wong kula nggih dikongkon dalange niki. Heeh. Upami mboten pas nggih nyuwun pangapunten lho, Bu. Rasa ngomong ae cara buah apa? Oh ya ora iso, sik aku ngenteni saweran kok. Weh, Napa Pak Haji? Becak pati, caping Pak Pono. Nggih, caping gunung nggih, ora becak pati nggih. Sing aran wis ra ono ya kok jaluki. Karangane Tono to niki. Nggih, mboten napa-napa. Bu, sidor iki. sidono kadung siap buke kok kadung lungguhe diapik-apik kok ayo. Kok paling tak omongke kok ora tau mangan kuwi mesti. Loh, anane penasaran dhisik bar kuwi terus mangan ngono. Cara buah apa buke kuwi? Iki durian muang apa? Musangking. Montok. Musangking. Hah? Musangking. Wah, ra kuat tuku kowe. Sing piye kuwi? Lho, musangking iki rajanya durian. Ah, ra kuat tuku kowe. Heeh, ra kuat aku pancen. Oh, kowe iki pol-pole durian kroak. Ora aku pace mau aku kok ya. Wong iki Sik kae mbake sing tanpa kudunge, sing kaose ireng. Ayo iki. Nah, kuwi. Awas, galak lho kuwi, awas. ora sah wae kowe galak lho. Nuwun sewu lho, Mbak niku kula dikongkon dalange nggih. Jenengan kan ngemper-ngemperke buah napa? Lah iki seneng aku iki. Kok iso? Iki buah gedang raja. Pede. Lho aja gedang iki murah meriah ning antep dipangan ngungkuli sarapan sak piring. Wah, iya. Tegese iki piyai yang berkualitas. Heeh. Omongane wong wedi ya ngono kuwi. Mbake wis mbatin nganti elek tak krawus ndasmu. Ora ngono aku ki gareng apa wong dodol buah kok mbok takoni. Wong paribasane kok ya. Paribasane ya pantun. Oh iya. Heeh. Dikersake apa mau? Anu, caping gunung karo becak pati. Oh iya. Becak pati iki sing aran sedulurku Tono. Tono kuwi RRI. ora Tono Pati, urung ketok wong wis ketok brengose. Oh iya. Ning wis kapundhut nggih Pak nggih. Nggih, mugi swarga langgeng. Nggih, ya. Ya kira-kira sing iso winong apa, Nduk sayangku? Kula sing familiar niku wau. Apa? Caping. Caping gunung. Nggih. Aduh, nggih. Nah, sing ngersaki sinten iki? Bapak asmanipun sinten? Pak Supono. Susitan. Supono. Pak Supono. Su ki luwih pono kuwi cetha, luwih cetha. Ah. Nggih, pun iki diaturi. Nggih. Nggih. Sing nembang awakmu nong, sing jengleng Pak Degareng. Nggih. Ah, pas iki. Ora Pak Pono. Ora Pak Pono wis nyawer ngono ya. Oh, nggih. Pak Pono cara buah apa Mas Gareng? Lah tirasnya cerdas gage lah. Buah rujak. Buah rujak. Apa-apa ono. Iya. Pangkur samping gunung Mbak Winong. Yo sing jengleng Pak Degareng Semarang. Ya coba kaya apa? Marem lek iki jengleng iki. Saben bengi Sing kok sawang iki apa? Sik to, wong mampir terminal kok ora entuk ngopo to? Iki kudu terusan to? Ora entuk? Terusan. Oke. Iya. Iya.
Cedak ya kena, jarak sinden ya kena, ning eling sampean wis haji. Astagfirullahaladzim. Dosa apa sing tak sandan? Banyol ya banyol, gayeng ya oleh ning haji. Kula heran nih Pak kalih kakung kula niki lho. Piye? Ampun sepuh, ampun mambu lemah tapi kok isih. Sok mambu lemah piye kuwi, Reng? Rumangsamu kendi anyar ngono kuwi. Mambu lemah lho. Wah, omongane ra enak. Ampun sepuh tapi masih energik semangat gitu loh. Lho ya ning ora mambu lemah Kalau to. niki ajeng gunggung kok dipaidoi pripun. Gunggung ki kempol apa mbok gunggung. Wong ya wis tuwa ngono aja mambu lemah ya. Nggih. Ya. Nggih. Lah anu iki mambu lemah tenan iki pripun? Iki ambumu nempel aku balik. Oh kok senengane kok tenan aku seneng nyawang kowe iki kok menyegarkan. Iya. Bocah ayu. Bocah ayu gampang dihapusi. Ora kuwi pinter ora. Seneng. Dari protesan. Yen memajang Pak Dek. Oke. mengkaro Gerake iso anarkis ngono to modele. Kaya ketoke kaya kompas kena kutub utara. Oh iya. Lut. Ah, piye rasane? Bareng keras kene piye rasane? Nggih, tapi nek keras-kerase nek tuwek nggih ngoten niku lah teman. Bener no, bener. Kuwi fakta kuwi bener. Wis ora enak dirane. Apa? Kaya wong wudu ae kuwi. Titenono tak goleki wetonmu. Ampun duka ngoten to Kongko. Tenan tak goleki bodolanmu rambut. Nek Arep kok kapakne. Bodolane rambut di tak obonge campurke kopi guang. Lah karo ngombe. Oh gila lo ngombe rambut. Mboten kersane napa kok dibong rambute? Ora apa-apa. Aku ngerti iki cah Jawa Timur to. Heeh, Tulungagung. Oh, bangsa Tulungagung medeni iki. Heeh. Kuwi kudune dheweke sing nyantret aku. Ngono kok senengane Tulungagung lho, Pak Bu. Niki Tulungagung. Heeh. Sini ring ajeng nulungi. Tulungagung kabupaten ono nulungi ora. Lah mbok menawa nulungi wong isih legan lho. Nulungi golek momongan iki tesih. Kowe ora ngerti to, ambak legan. Ora legan bocah iki. Era sekarang bocah iki, cewek ayu ngene, pacare minim 4. Iki tenan serius iki bocah iki. Aku sing mari wegah karo iki apa? Ngopo? Nganggo jam digital iki lho. Lah ten napa? Bojoku iki lak tiru-tiru cah nom nganggo digital. Kemajuan. Lah wancine kumpul karo aku wis siap lah kok titit titit ngenyek kowe. Aku donekke titit. Wis tuwa kok titit. Lah iya. Kamu. Wong jam wae maidu nek ya. Lah iya, apa meneh cawe tok ngene. Tenang. Entek sawah entek omah ya iki. Iya, ngentekne bengkok kuwi ya. Heeh wis. Aja cengengesan iki golek duit lho iki. Ora cengengesan gila kuwi. Kene iki nggih tata krama lho. Ha, nuwun sewu.
Jenengan piyai sepuh, apa ya memper terus gerakmu iki kok depne rene ngene ngarahi winong ngene apa ya pantes. Lho kok apa kok nesu ngopo? Akhlakul karimahmu nang endi? Kok urusane kok akhlak bareng ngopo? Ya ora sopan ngajari bocah ora bener kaya ngono kuwi lho. Lho kok sing ngajari ora bener. Jajal ki mau kowe polahmu piye? Tok dong ya Mas. Lah iki sing ra sopan nang kene iki lho. Ngapa ra sopan aku manut pengendang lho? Haji lho jenengan. Lho apa haji ki ra entuk joget. Ning paling ora aja didepne rene iki bocah si anu ngono kuwi. Ya Allah, wong intine ora entuk madhep rene kuwi lho kok ndadak geger lah apa to? Ora Iya. entuk madhep iki to? Ora oleh ngadepi no. Oke, Mas yo. Yo. Kowe iki jane ngerti ora to, Reng? Ngerti. Ora entuk madhep. Ora raine tok sing madhep rono. Kuwi iki tetep madhep rene iki depno rono. Kuwi sing ngisor lato-latomu depno rono. Lha iki mau madhep ndi? Madhep rene. Nderek. Mboten Pak, wajar Pak. Soalnya pun sepuhi kemampuan otaknya melambat. Melambat. Dijarem bukan mboten paham. Ora sambung ya nong ya. Bola bali titit tok ayo. Ayo. Aku tak terima karo molen iki. Digiling dadi semen wing kok dadi cor-coran wing kok ora. Ati bane karo kuwi jer dituwek-tuwekke kok. Ngene awakmu ben sadar aku wis tuwa kudu tobat ngono lho maksude. Ngoten lho maksude. Tobat-tobat ning ora ning ngarepe wong akeh ditonton wong akeh. Enong, dekno nong, dekno. Lungguh piye dagelan, dekno. Ambak wis tuwa, aku iso ngadeg dhewe. Mangsane lempoh po. Apa? Yen mungsuhe kaya kowe tetep berdikari. Waduh. Apa ngatasi ugur titit? Ayo. Ayo. Kaya bojoku kowe. Ayo nang. Pacita. Oh. Jenenge sopan. Ya ketoke madhep rono ning tak enggokke rono kok. Sik nekat ora. Rasane tetep madhep rene. Dadi tak enggake. Ketoke bareng karo Winong ketok semangat men to Pak Gar. Lho aku ki tenan kok mbuh aku ki. Lho normal to Mas. Wong lanang di ngadepi kok ngene iki ora kesengsem. Iki sawangan to? Heeh. Iki upama panganan cap jahe. Iya. Ning bareng sampean jejer wong loro disawang kok YouTube ning kamera ning layar. Masya Allah, Winong jan kaya Sri Huning. Ngapa? Kaya Sri Huning. Betul, betul. Jejer karo Serigala. Ora enak kowe iki. Iki ibarate aku ora gelem dadi kaya apa bojone Winong megah. Lah ngopo? Lu tak umapake iki apa iki? Mau cap jahe. Lah iki yen dadi bojoku lak kaya cap jahe sosor bebek. Cap jahe dipangan bebek to. Heeh. Tiwas aku rendah, wis mending ora usah karo aku. Ora sah ya, aja meksa, ora sah. Sing meksa kuwi lho sapa? Bocah rong karuan lek gelem meksa-meksa ora. Mungkin sekali-sekali iki aku payu ngono lho, Mas. Sik pengen kaya bebek maksudnya mas sampean. Ibarati bebek. Apa sampean iso kaya bebek? Ya iso ta. Kleru sampean. Bebek iki ya bebek 50, kuwi wedok kabeh lanange gur siji. Lah gur mak doli titit iki apa? Wah, bebek 50 lanange siji. Heeh. Wis rasa-rasa. Arep dadi apa kowe? Timbangane hernia. Rasa. Ayo. Aku ora ngerti kok ya prosesi bebek ngono. Oh, tanggaku duwe bebek ora. Gah. Ora kowe gah aku. Kowe golek-golek padha nome wae ya. Nggih. Nggih, lah pun sepuh. Ngeten iku lho. Apa? Apa? Berpotensi besar untuk ketedun. Aku wis nganggo aku basane iki basa sing ilmiah kan wong ora mudeng mah dicethake iki. Lah pripun to? Tirase hernia to? Hernia lagi ketedun. Ya aja dicethake.
pakai. Oh, enggak boleh. Aduh. Oh, enggak boleh tuh. Kenapa enggak boleh? Jangan, nanti aku pakai sarung. Wah, jan iki ya inilah wong ya cah tulungan. Cobloko bocah. Cobloko tur pempengan ngelmune. Wis dibojo apa urung, Nduk? Dereng. Tenan. Nggih. Pacar. Dereng. Bapak Ibu ingkang kagungan putra kakung menawi badhe pun jodohaken menika monggo, mumpung tasih buka. Bukaan apa nih? Atine wis isih terbuka. Bocah iki ayu apik ora usah ditawak-tawakke payu dhewe reng. Sing ngomong sapa? Aku. Sapa ngono aku ki ana siji jamur. Apa kuwi? Ora ditawakke jamur. Lha kuwi lek barang lek wong ayu ngene rasa tawakke wis mesti jos lantri. Ngene aja jual mahal ya, Nduk. Nggih. Wis kepara diobral diukehi diskone. Kok obral mboten to? Masa obral? Loh, obral untuk menyaring siapa yang pantas buat dirimu. Sekolahmu ngendi gen diketahui oleh orang banyak? Kula kuliah teng Universitas 11 Maret Surakarta. Niki sing sering kula bengak-bengokke bahwasanya pesinden sekarang itu pendidikannya tinggi-tinggi. Maka dari itu mari kita hormati dan kita sengkuyung niki profesi sinden niki ampun dilecehke. Nah, niki ya membawa bendera estafet keberlanjutan seni budaya Indonesia. Atlet iki. Atlet. Oh, nggih. Terus dadi sindene cucuk lho timane derep ya Mas Gareng. Heeh. Ya kowe bakoh tenan bocah iki. Oh iya, ya nang. Oh, dur. Pokoke tetani iki wong sing ora gelem maju ya petani. Piye to? Kene iki nggen pertaniane maju lho kuthuk kene iki. Ana profesi-profesi sing ora gelem maju lho. Apa? Siji petani, loro mancing iku ora gelem maju. Kok iso? Petani kan maju lak ngidak tanduran. Wong tandur kae ya. Heeh. Mancing barang kan maju ya kecemplung. Iya. Mula ora ana sing profesi iso maju ya kuwi. Heeh, karo tarik tambang barang kae. Heeh. Maju malah kalah to kae. Lah aku senengku karo kowe nyambung ngene iki lho. Alah prek ora. Ayo nang. Parian kabeh waranggana tetap doa yang terbaik untuk warga masyarakat Kuthuk mriki. Ayo kreatif. Dimulai dari mana ini? Dimulai dari Mbak Molen. Ayo, Mbak Lia Sundari. Ayo. Gareng mau sing ngarani, Mbak. Tak giling lho. Papok kowe giling kowe reng. Iya sadis kok. Wis gepeng digiling ayo. Lembut no wingo ora ayo. Ki Mbak Lia. Suwe ra petuk. Wira petuk. Lali omahe. Ayo mae. Mugi warga Kuthuk kathah rejekine. Amin. Ngangge nada ngangge anu no Mbak lagu no. Allahumma amin. Monggo Bapak Ibu warga Kuthuk mriki. Allahumma amin ngangge lagu Jiro Lu. Allahumma amin. Nggih, mangke ngoten melih jos Mbak Lia. Selanjutnya monggo Mbak Dewi Persik, ayo. Mbak Dewi Bekise, ayo. Ora ah. Sudah. Ananano. Aku tidur tok. Syukur. Itu tok. Bengok-bengok. Aduh, penake. Alah. Juga ning ndi lara penak deh. Terus? Warga desa Kuthuk mugi murah sandang pangane. Allahumma jos piye nyeni kok ngen ketoprak. Jangono. Iya. Selanjutnya monggo Bunda. Ayo Bun. Ayo. Iwak kutuk nyemplung neng sawah. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Kuthuk gesangipun tansah berkah lan barokah. Yuk. Allahumma amin. Selanjutnya, yo Luna Maya.
iki. Arile gareng, arile. Beh. Oh, dene. Dicokot nyamuk. Syukur. Kanggo autan. Malah iklan gareng ora. Pas golek timun. Wah, mangke apa, Bir? Lah, damel maem, Pak. Damel lalapan iki lho. Tratap aku. Kowe kok golek timun nggo apa? Iso nggo karaokean. Ah, iya ya untuk mengisi kekosongan lah. Kaget aku ora. Balik nek no Pak, aja anu nek no timun nek no. Iya, aja timun. Apa? Golek remuk lho malah aja. Apa arepe liyane timun? Ayo. Anu wis, anu. Lagi Pak, lagi. Lagi Ya boleh. ganti. Dicokot kok iso pare. Oh iki. Dicokot nyamuk. Nyamuk. Pas tuku aki. Mugi warga kutuk kathah rejeki. Allahumma amin. Piye to reng kuwi? Mbah aku ya ora mudeng. Kok iso iki wong akeh rezeki yo njaluk dicokot nyamuk bareng ngopo. Lah iya, mau dolanan timun saiki. Timun. Dolanan timun kasiken cokot nyamuk. Iya. Ora krasa. Aja dolanan ngene, Bir. Ora. Leno. Paring ora terong. Yo iki Umi. Umi ayo, Om. Iki. Mas Petro, Mas Mas Petro. anune dawa, Apa anune Apa iki anune? irunge. Oh iya. Heeh. Tak kira timune. Ayo balik rono neh ora. Mugi-mugi Pak Lurah lan sedaya warga desa kutuk. Kowe iki jane iki sinden apa gawe sensus to? Lah napa lho parian? Aja dawa Pak Lurah warga ngono, warga. Lah kan Pak Lurah kali Pak warga. Lurah, Pak Cari, Pak Mudin, Pak Dikumpliti ya, Om ya, dikumpliti ya. Nggih, Om, kumpliti. ya. Panitiane akeh ya, Om ya. Kaya jamu komplit. Mugi-mugi Pak Lurah lan sedaya warga desa kutuk panjang yuswa. Oh, alah panjang yuswa apalane ya panjang ya. Allahumma Larase aja kae larase. Obate keri iki, Reng. Bocah iki. Salahe bocah rung mari mbok jak nyinden. Lah kuwi mesti mbayangne timun kok dewan ora. Wis rusak lagi ora. Agare gentino. Winong, kowe arep anu ora? Arep timun ora? Arep parian ora? Arep parian ora? Kan jangan gitu dong, kan udah pernah. Pernah. Pernah apalagi makan timun. Ayo kowe golek liyane. Ya, Bengkoan kowe marem. ngukur bathuk. Apa? Bathuk sing ndi? Wis. Tegese bathukmu bathuke gareng ngono lho maksude. Kowe sing cetha ya, Bang. Wah, jan cah nom-nom do. Jogodo imanku. Bathuk sing niki lho. Guru-guru dicokot nyamuk apa lho. Garenge nang ndi bathuk ya iki, Reng, ora. Nggih to, kan Oh, dicokot iman-iman nyamuk piye? niku wau lho, dikukur kan gatel. Pikirane reget ya nang garenge. Nggih. Hop, stop. Eh, Interupsi. Bu Cari nesu. Stop. Tak rungok-rungok ket mau bojoku kok karo sinden kok rumahku njorak-njarak kae. Bener kuwi. Njaluk ning omah sesuk ora tak paringi tak keprok-parok to piye? Bener Aku iki gur manut karo infrastruktur lho. Bener kuwi pancen bojomu ki wah nyolo adi. Kowe aja ngewangi tak kepruk timun mengko. Ya kono nduk sing parian sing apik nduk, sing alus-alus sing. Wis apik mau bathuk apa lho apik. Lah bathuk pranggih sae to, Bu. Iya, heeh.
Bathik. Kudune nembang dicethake. Bathuk iki nyekelmu kene. Kowe ora nyekel kene, iki kanca-kanca mikire tekan ndi. Ayo. Cekelen nang. Ayo. Ayo. Apa ta? Jenengane. Wis gek ndang cekel to. Lah niki to. Ha iya. Nggih. Nyekel. Ngukur bathuk. Aduh, bathuk kok diukur. Malah kejengkang. Ayo. Ah, ya niki ora bathuk kene. Kanggo kejengkang. Apa enek guru perkara ngukur bathuk ini kejengkang iki lho. Ah, yes, konangan kowe. Kowe kok hayati kok marai ya. Lah kan. Lek mengukur lho piye nganti kejengkang iki lho. Boten kan Wis saking ngematke terus. Oh. Kene reng kene. Ya iya, terus munggah. Wah, medeni tok. lah saking gatele niku mau lho. Lah yo. Gatel. Ayo. Nyrodok-nyrodok kok pancen. Kuwi lho, idepe. Lek sosoke reng ngangge dipasangan lek kuwalik medun lek nyrodok kok. Bathuk iki ora cedhak ide, bathuk iki cedhak alis. Alise sing nyrodok alise. Alis kok nyogrok-nyogrok. Alambe. Nang arep kok ganti nang. Dibacot nih mboten iki. Ganti nang ganti. Kok Kok asosiasi aja bathuk to liyane bathuk. Ndak napa. Sak sore bathuk ora ana to. Alis pemotong. Tuku kerupuk. Nah, Ngoten mawon. karo bathuk. Terus Karo nggih karo nyangking jenang. jenang kudus bener. Nah, Blonjo bocah iki. muga-muga warga kuthuk Ah, mboten gadah utang. amin. Allahumma Amin. iki perkara bathuk ing entekne wektu iki malah. Wis gareng kok marai ora. Wis pancen sidenmu iki telat ngombe obat. Lah iya. Nang. Panas udan aling-aling. Tak kira panas bathuke. Panas keseren ning ngukur kok. Bathuke mah lho. Panas udan ayo. Pak apa ngoten to Pak kula mboten fokus. Aku tak ngapa-ngapa lho masamu piye to ora. Iya. Cahyo ayu omongane wale. Sing halus to. Panas udan aling-aling. Caping. Gunung. Yuk. Nang, iki nang. Engko apa jenenge iki kisah dijaranke ora? Bisa. Bisa. Engko langgam pertama kedua jaran ya. Oke. Wis tak tukokne anyar. Oh iya. Oh, wes piye. Mosok awakmu gur gawe mic iki lho. Jenengan kok perhatian Iki diteruske apa ora? Kuwi ngopo to kowe? Kene stand ngene tinggal ngobrol. Oh alah, pose to kuwi mau ora. Ya maaf toh. Mangap. Maaf. Lah yo. Wah tukoke pecut. Heeh. Wah ya pas sing-singan. Dadi engko nang was jaranan awakmu to, nggo pecut to? Nggih. Heeh, engko mecuti gareng ya. Nah, niku barongane to, Pak? Heeh, barongane. Nggih. Jangan Pak. pakai dapuk barongan nggih. Pak Kades izin kula wangsul nggih, Pak. Nang kene wong arep dipecuti tok. Ah iya. Ya nang. Nadyan wadon sarata Suara suling masuk
langgam caping gunung. Oh. Nolan nol hela helo Ora
celenge sik mogok, Nong. Celenge sik mogok. Sinten niki? Dadi to jenengan. Kesurupan ya. Kesurupan ya. Dadi. Ora iso dicopot. Walah celenge sing wonten anune niki. Tarikan. Walah, wong tuwek nggih ngoten niku lho, mboten. Pun, matur nuwun. Tak kene iki lho gathuk. Heeh, Kak. Wah, jan. Monggo iki celenge lanang lho iki. Eh? Lanang celenge. Aduh. Iki lanang. Lanang iki mau. Heeh. Waduh. Biasane nggih lakon ciptane kae kok lanang. Wah, Cindy lho iki. Heh? Cindy. Heeh. Waduh. Sesuk jinabat aku. Ternoda kowe pisan. Ternoda anu aku. Wah, aku delokke winong iki wis wedi kesampluk karo kok kowe ora iso ngonekke iki piye to, Nduk? Ngene kok. Delok iki. Lho, ora muni to? Agan ya. Wong iki yo pecut-pecutan kok kon muni piye? Rumangsamu Nong, sing tuku dudu aku. Mas Ujar. Oh. Lek gemati karo sampean jare wangi tuku. Oh. Sebagai kakak dan adik maksudnya ngono kuwi. Kajen Mas Sujari Jarno wae. Ngopo? Mas Sujari Jarno. Kok Jarno? Jenenge sapa to? Sujar. Lah ora Sujarno to? Ora. Sujar Krisna kok Jarno. Oh, tak kira Sujarno. Iki saiki pecut, sesuk digolekke jalan neblek kowe. Ya Nang ya. Nang. Wes, ora sedo. Niki. Bang, agar wong tua tuh mbok sepelekke. Mboten kula ngrembug bathuke Mbak Bir niki lho, gatel. Kaya kuwi neh lho bocah iki. Pak Gareng. Nun. Perkara suka parisuka kalian tetembangan Gojek mangke kalajengaken wonten gara-gara. Iki lakone apik lho ki aku seneng iki. Heeh, nggih. Apa Bima Suci? Nggih, pamundhut saking panitia Bima Sakti. Oh, Bima Sakti. Nggih. Oh, saya apik. Wiwit saking Dewa Ruci ngantos Bima Suci. Anu, apa le ngarani jenenge cerita bersambung apa jenenge? Banjaran. Banjaran. Nggih. Wes, wah iki seneng iki. Aku tak kematke ya, Mas ya. Monggo Sinambi saged pinarak ngopi, rumiyin. Sinambi Nggih. ngopi. Mangke perkara lagu-lagu sing super edan nggen gara-gara. Ya. Super hot pokoke. Ya nduk rakit bebarengan.